saslirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki ladyan regane nemewu kuwi wujud katresnaku jare kowe melu aku lako mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki taliku Mas taline tak kondorake merku bapak rengeparengake aku dijodohne malah karo priya seje wis cukup mas mong semene wae Mas ambek basuki aku ora bakal lali yen Gusti ngeparengake mesti bali taliku tangiki tak simpen tekan ning ati taliku tang wujud tresnaku kang suci Mas Renggo sepurane ya Mas ya oh enak Biyen wis tak tukone wujud tali sakutange saiki mela kok ilang saslirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa lali kowe karo aku iki ladyan regane nemewu kuwi wujud katresnaku jare kowe melu aku lako mlayu apa kurang larang pungkasane kowe